Kancane akeh ya syukur rezekine akeh. Urip kuwi sing wigati disyukuri. Arep ora koso kepenak kuwi gumantung karo Gusti sing gelap jagat. Selawase dadi buruh ora masalah. Sing penting awake seger. Yes, ngabdi ing dalem kepatihan. Kembang wis tak sirami, godhong sing garing-garing tak saponi. Banyu sing reget tak kuras. Iki mau ya wis tak saponi kok sing regete kaya ngene. Iki nganti bendar aku ngerti njur piye pokoke. Wis palu buane dilapi. Ser. Terus ngerti. Usir. Resik dhewe. Nah, muga-muga Denayu Mara Kesti keperanan Gusti Kebomundaran seneng atine. Aku ditambahi bayar aku mesasi mundak. Salah apa-apa. Ya kok suwene ngene iki apa ya. Nah. Kok malah saya sembrono lho. Mas kula wau regemeng wonten ayang-ayang ngguri gendruwo. Sembrono. Nggih monggo Denayu. Niki mun resik bleduke pun ilang kabeh. Nggih, lho katon lenggah. Wis rampung gaweane. Sampun ning sisih tengen mriko dereng rampung. Kula dereng isah-isah. Isa-isa. Nggih, ajak wakul nampan dosa kabeh niku wae. Isa-isa piring. Nggih, ha. Resi piring. Leres. Lah ya awakmu lemu. Ha nggih, sing wigati awak seger nggih to, kuwarasan. Awake lemu atine anyep. Lembu Tirta. Kula Denayu Wis rampung gaweanmu. sampun ning dereng wonten sing kirang. Kesih rampung sing wonten sing kirang. Jur apa sing kurang? Lah niku mau isa-isa. Oh, ya wis Lembu Tirta. Iki. Aku maturun banget nyatane gaweanmu ora ana sing liru. Estu. Iya. Sampun keperanan. Remen ing penggalih. Bener. Matur nuwun nek wonten gawean kula tumata. Ingkang menika rene gawean kula sampun rampung. Kepareng kula badhe nyuwun pamit. Kula tak nglajengaken gawean sing dereng rampung. Pareng nggih, Ndara. Sik to. Lembu Tirta. Kula Denayu. Arep nang ndi? Ha nggih, nglajengaken pakaryan sing dereng rampung. Wis ora usah ditutuke pakaryan. Lah monggo nek Gusti Patih ngertos kula dipendukane lho. Aku mengko bakal tanggung jawab. Oh ngaten. Kejawi ning ngoten. Lembu Tirta. Kula Denayu. Kerasan ya kuwi dadi abdi ing kepatihan kini. Wah, nggih super kerasan. Tenane. Nggih. Lah kula niku teng desa Pandaan niku sepi. Desane mawon peten dedet. Dereng wonten lampu sing padhang ngeten iki, Denayu. Sik. Apa sekirane kowe ora kangen karo anak lan bojomu? Pripun? Kangen karo anak lan bojomu. Iya, jenengan niku kok aneh-aneh. Lah kok aneh? Anak, bojo. Lah iya. Apa meneh kok anak? Bojo. Iya. Wong iya mawon dereng gadah kula niku. Tenane. Nggih, sing gelem kalih kula niku sinten? Kula niku pembunuh. Tenan Lembu Tirta. Estu Denayu. Kowe isih Joko. Kula isih Joko. Ya wis, yen kaya ngono Lembu Tirta. Iki Aku bakal bloko lawan kuwi panjen kowe isih Joko. perkawis napa niku? Lembu Tirta. Kula Denayu. Sejatine panjen kowe isih Joko tenan. Ora ngapusi kawan aku. Mboten wonten. Isen-isene atiku. Cekane ya Lembu Tirta. Iki. Aku tresno kawanku. Pun lumrah niku. Nek panjenengan tresna kalih kula lumrah. Panjenengan bendara kula abdi. Abdi ngestoke dawuhipun bendara. Dikongkon napa mawon purun ateges bendara tresna kalih abdinipun. Cocok niku. Nanging ngertenono Lembu Tirta. Nggih. Tresna
kuwi dudu bendoro lan ati. Nek mboten bendoro kalih ati. Cethane aku kepengin dadi bojomu. Ya Allah Gusti. Wah. Kaget Ane guyon gojek ah. Iki dudu gojek Apa niku? Jenengan niku bose kula kok seneng karo guru. Lho, apa ora entuk? Yen bos seneng karo guru, Nggih entuk nek mboten patut. sapa kandha? Derajat niku bedane tebih sanget. Panjenengan langit kula bumi kadoan denayu. Pun mboten sagojek kabeh. Lembu Tirta. Kula denayu. Ngertenono ya. Katresnan kuwi bisa nrabas marang samubarang. Bisa nelukke warnaning kulit, gelaring rupa, adat tata cara lan budaya. Ora mawas cendhek dhuwuring pangkat, asor luhuring derajat. Niku namung tembung. Tetembungan endahing basa. Nggih to? Ukara dirakit ngantos sekeca diperluake. Ning iki kasunyatan Lembu Tirta. Kasunyatan pripun? Cecane ya Lembu Tirta, Nggih. tresnaku kelawan pikir mergo jalaran saka kulino. Nanging genahi aku wis bisa nemokake mutiara ing waliking memalang. Alah ampun denayu ah. Panjenengan menika rak sampun dipun jodohaken kalih Ndara Senopati Segara Winata. Nggih to? Pun kondang kaloka wonten ing kepatihan sedaya kawula Nayaka abdi pun sami ngertos nek panjenengan menika katresnanipun Ndara Senopati Segara Winata. Ning ngertenono ya Lembu Tirta. Aku babar pisan ora tresna kelawan Segara Winata. Gelem apa ora kurangi apa to? Ora apa niku wae. Sawan kok ngarep? Lho, Sapa iringan? panjenengan mboten wonten kirangipun. Ayu, gandes, luwes, untuk kewes, pantes kok. Iya, diri kok tampil. Kula ajrih kula wedi. Ngeten iki jenenge abdi sing wani karo Bendara. Oh, atur lho Denayu. Segara Winata. Eh, Yen pancen kula Lembu Tirta. Tirta. Mboten kok jare ra tresna. Ora kok ya. Kira-kira Lembu Tirta. ampun ah. Ya rasa ngono. Lho, Mboten iki gojek jenengan. katone kok kaya mangkono ya. Lakoni. Kok rasa ngono. Lembu Tirta. Kula Denayu. Yen pancen kowe ora gelem nampa marang katresnanku. Apa kelakon? Putra pepatih bakal lampus diri karena ditampik marang katresnan. Nek sampean kula tampik, Aku bakal nekak. ajeng kedat. Iya. Mateni wong. Salahe. Salahe. Wis wayahe lho Lembu Tirta, wayahe. Sponsor. Wayahe. Kok ora boten sagojek ah. Lho, tenang. Kula niku ajeng gawe. Apa arep mati lho Lembu Tirta? Ya ampun ah. Yen aku mati mesti kowe dukung. Nek sampean mati, ora praebar. Lho kari gelem apa ora ngene iki rezeki lho Lembu Tirta. Lho ki rezeki nek ora mare perkara. Lha Iki masalah. aku gelem aja rono kowe ra uman lho Lembu Tirta. Aja temuti. Aja rono. Salah sinten nyepurun. Bener, Der. Kula tak nyapu. Kula sing nyapu. Aku arep mati lho ya gelem ora. Ampun Denayu. Boten prayogi kados ngoten niku. Lah gelem apa ora? Tok tampa apa ora? Iki jenenge rezeki nampa lho Lembu Tirta. Nek ora tak tampa mati. Nek tak tampa mendon ning gone gunungku. Bingung. Ora usah bingung, nek bingung ndodo. Wah, iki ape ditampa ta ora iki? Apa? Wangi kok. Bayi yo men ora apa. Sing beda sih. Wayahe. Gelem apa ora? Kula niku bingung, Dara. Dadak bingung. Nggih nek kula tampa perkara, nek ora tak tampa go emang. Ayo. Apa nek kau kamu aja. Nggih kira ya. Pripun Denayu? Iya tok tampa apa ora? Kaya ngene sawane lho, Kak. Cocok apa ora kau, Kak? Cocok.
perkara niki mboten perkara sepele. Niki ora perkara cilik, ning perkara gedhe. Tanlunga sisih sembiwe gitu. Ana sing ora trima, mesti ana sing marai gelutan tukaran iki. Kaya mangkon lho Butir. Nggih, mon nek panjenengan kula tanggung jawab. Nggih. Nek ngoten kula tak nari kalih atine kula. Hah? Sedaya niku sing nglakoni atine kula. Nari atiku. Nggih, boten kula dhewe lho. Ati kula sing geno niki sing nglakoni. Ya terus titikane piye? Nek atine kula gelem nglakoni, bejo sampeyan. Nek ora gelem ampun dipeksa. Samu barang nek dipeksa niku lara tenan. Nggih. Lah titiane mengke nek kula mantuk, kula atine gelem. Nek kula gedhek ampun dipeksa lho. Nggih. Butir to. Nggih. Mantuk kaya. Lho nggih dereng mesti. Lah atine kula sing mangsuli kok iso. Kau kapan mantuk ya Butir to ya. Nggih kula tak nari atine kula nggih. Aku tak donga muga-muga mantuk. Oh nggih dereng mesti ya. Arek atine kula sing mangsuli ya. Mengke nek mantuk kula gelem, nek gedhek ya ora gelem. Nggih ampun dipeksa nggih. Muga-muga mantuk Butir to. Patarine atine kula nggih. Hati-hati wis siap ya. Mangga kok itu. Atine kon siap. Kula tarine nggih. Ati. Kowe iki disenengi karo bosem. Juragan. Kowe disenengi karo juragan ya kendara. Monggo nek kowe ora gelem, kendaramu ape kendat mati. Kowe sakit ta ora? Wis ora usah dipeksa, ngerti? Sakake yo. Ya, ya kaya ono mangsulan kok. Nek kowe gelem yo mantu kok. Nek ora gelem kowe gedhek. Aja wedi kowe. Kok lanang kok itu ya. Mangsulan yo. Nek gelem mantu, nek ora gelem gedhek yo. Kersane mangsuli ati. Man tingali nek mantu gelem nek gedhek ora gelem. Saya mengisar. Terus saya mengisar. Jempolan yang dedek. Endi? Eh? Di jempolannya. Iku. Iki. Mana sih dedek meleh? Terus? Kangennya jempolan. Aduh. Dinayu wong. Lebutir to. Kula dinayu. Tenang. Estu. Ora gitu. Niki atine kula ora kapeksa. Niki ateges atine kula nuruti tresna kali panjenengan purun latus dhateng panjenengan. Yen kaya ngono, aku matur nuwun Kakang Lebutir to. Kakang Lebutir to. Waduh mateni wong ya. Lah ya. Muga-muga ngene iki nganti kowe esuk ya. Kakang Lebutir to. Kula dinayu. Ora usah dadak ngaras padha kelawan aku mengko ngundhak ewuh lan pagi. Lah tegese pripun? Yen undang aku sampean diajeng loro kesti. Lho, ora mboten basa ngoten. Ya ora usah bosok mengko ngundhak ewuh lho Kakang. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Wong katresnane kok. Iya. Diajeng para Kesti. Kakang Lebutir. Alah ya penak ya. Diajeng. Kakang Lebutir to. Iya wong ae. Yen sampean tertu tresno kelawan aku tenan Kakang. Heeh. Ya ning papan kini disekseni kembang-kembang kae Kakang. Sing wis padha rontok, uga sing wis padha lagi mekar pinangka dadi seksini katresnanku lan katresnane sampeyan. Mula ayo Kakang Lebutir to. Diajeng para Kesti. Padha lomban ing samudyaning asmara nyecep maduning katresnan Kakang. Kaya ngono. Tenan. Iya. Lahir temu sing batin. Lahir kami sing batin aku tresna kawan sampeyan. Ora krana dipeksa. Ora. Uga ora krana witing tresna jalaran. Uga ora Kakang. Nek ngono ayu tenan. Wis duweni tanggung jawab. Mergo tan murunga yen nganti Ndaropati Kebomundara ngerti saya Senopati Segara Winutan tetep ora trima perkara iki. Aku bakal tanggung jawab Kakang. Iya. Kakang Lebutir to. Diajeng para Kesti.
Mendah kaya ngopo yen aku lakon sandingan kawan sampe kaya mangkin. Isine mung bagian kaya jeneng atiku lho Kakang. Ayo. Woi. Apa ngaget-ngageti yo ya Pak. Wong ngeno kok geger yo. Mangkel ae aku. Ya sing. Ya wis bakal tak ladeni apa dadi kersamu penjalukmu. Sak lumahe bumi sak uriping langit. Mung sampeyan sing banget tak tresnani lho Kakang. Sapa manes kaya sira Sakwise aku nuke marang swaramu Kakang. Kaya bisa goblok aku jatuh. ira bangen godhek nyamudha Uang malang nyangka Jumur. Kakang Lembutirta. Cara wong nyebrang kali wis tengah. Minggir lebus, bacut yo tetep lebus. Tak bacutke aku tresno lae batin. Yen kaya ngono aku matur pengen kawan sampeyan. Mbah mengko apa abane, mbah apa perkarane. Aku wani dodol aku. Tenang Kakang. Kakang Lembutirta. Ya jumur. Aku iki kelangan sampeyan Kakang. Aku yo kaya ngono. Bertobat. Setan. Segara Winotan. Kok dadak takon apa Segara Winotan? Kudune wis tanggap. Perkara apa? Nganti Lembutirta tak cempalani. Heeh. Mergo sirik atiku. Rugi apa tambel apa sampeyan Segara Winotan? Dadak takon. Iya. Kowe dadak takon. Heeh. Sak kapan meneh? Kowe karo aku ki dadi temanten. Kowe malah tidak karo Lembutirta. Perkara kuwi to. Yo. Kene Lembutirta. Kulo ajeng ngisani. Sik to. Kulo dereng isa-isa. Sik. Rampung Segara Winotan. Kulo ajeng
ditoke kasur. Kasure rasa ditokno. Aku mau perkara tetep perkara. Karepmu iki piye? Segara winotan, padha-padha milih ya segara winatan. Umpama lho, ana kaya ngene kok pilih kaya ngono. Sampeyan ngerti ora? Pembahasan Kakang Lembutirta iki lampu 1000 watt pencor-pencor madani jagat. Lembutirta lampu 1000 watt. 1000 watt. Beda yang segara winotan. Luwe padang. Bener, Hmm. beda. Iya. Sampeyan kaya lampu sing 5 watt melik-melik instrumental. Iki lho. Biar pernah, iya Kakang. Kalau nek saya lampu 1000 watt, Heeh. ngentekno solar. Ora mung kuwi, yen Kakang Lembutirta pindhane emas 24 karat. Mas, Yo, malah leren dompet iku. Lembutirta emas 24 karat. 24 karat. Iya, Beda karo segara winotan. Beda yang sampean. Mas piro? emas sekarat. Sae niku, sae Didi. Bek. Mas sekarat niku sae. Kowe kuwi sekarat. Hah? Soal bendaramu. Eh, Kowe iki eling. Kula eling terus. Derajatmu nek kene iki derajat kerokot. nanging segara winotan ngertenono ya. Aku yen jejer karo Kakang Lembutirta yen dicondro. Jadi contoh piye? Sing wadon katon cemplorot, Kuwi. sing kakung katon prabot. Banjure. Nak segara winotan nyawang, cekot. Alah, iya. Iki lho. Ah. Ngeci. Sakene sampean nek cekot-cekot. Bareng nggih seket kasur. Nggih. Ah, aku mau wis mau mari perkara. Udah toh. Nggih. Ora kaya gelem. Mbok yo kowe iki mawas diri. Derajatmu nek kepatihan iki yo. Kowe iki mau ngabdi. Nggih. Wani lemut ana ing Taman Sari. Saya cedhak karo calon bojoku Ora Kesti. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Yo. Niki tetep kula genahke. Perkara apa? Ampun ngantos salah tampa. Kula Adat. Enggak. Wah, padha. Nggih kaya macem, kita macem. Ngeten lho, Den. Yo. Kula niku mboten ateges ganggu kalih Den Ayu Wara Kesti. Tuh nyatane Kula pun ngerti nek Den Ayu niku pacangan panjenengan. lah kowe ngerti ngono. Sedhela meneh dados manten. Yo. Kula niki ora makarya wonten ing Taman Sari. Resik-resik. Nggih, Yo. Den Ayu Wara Kesti rawuh. Kula ajeng medal, kula mboten entuk kula digondheli. Tenan to piye? Nggih. Apa kaya ngono Ora Kesti? Bener segara winotan. Lajeng kula ajrih, kula ditakoni samukawis, lareke tembung, Den Ayu Wara Kesti niku tresna kalih kula. Ing wau kula nggih mboten purun. Ning Den Ayu niku meksa kalih kula. Maksud piye? Malah kapara Den Ayu niku nek mboten kula tampi katresnanipun badhe kendhat. Iya. Nggih, kendhat. Nggih. Estu, saniki ngeten nggih. Nggih. Umpama kula badhe nyuwun prisa kalih jenengan. Yo. Niki mau jawab sing jujur. Umpama jenengan niku disenengi wong wedok wae. Aku diseneng wong wadon ayu. Nggih. Yo. Wong wedok niku pun tresna kepati-pati kalih. Tresnane kepati-pati. Nek mboten sampean tampi, wong wedok niku ajeng kendhat. Heeh. Niku saene ditampa napa mboten? Lah, kudune ditampa edan kok ora ditampa. Ah, niku Edan kok. Cocok. dadi nek ora ditampa edan. Edan, Lah, nggih, kudu kula ditampa. Den Ayu Wara Kesti kula tampa, nek ora tak tampa edan kok. Kaya ngene kok ora ditampa edan po. Enggak. Ora Kesti. Segara winotan. Wis to. Lembutirta dina iki uga kon mulih ning desa. Segara winotan. Ora Hmm. iso. Mergo aku wis kadung cinta lho Lembutirta. Lho, upama mengkone wurung dedapanku karo sliramu, aku wirang, aku isin. Sak jagat diri ngerti. Kondange segara winotan. Sedulur meneh dawuh karo Ora Kesti. Putra Patih Kebo Mundaran. Iki mengko banget subya-subya. Yen wurung isin apa wirang apa aku. Den Ayu timbang perkara kok tak langsung mawon. Aja Lembutirta. Aja Lembutirta. Ayo candak terus, candak terus, candak terus. Ati mau goreng-goreng kaya ngene. Lembutirta. Ini kudu cokot apa iki? Ayo, osok-osok. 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 Tanganmu.
kula mboten ngosok-ngosok. nuwun sewu masalah to apa kula mboten ngosok-ngosok. Lha apa? Kula demek tok. Mek. Ibu Tirta. Kula denayu. Bokongku cupu dandani sing kene. Bokong? Heeh, sisi kene. Alah, bokonge plorot. Ayo terus. Aku mau wis mau. Mau pipi saiki bokong. Iki lho mari dijupai terus. Apa meneh? Ibu Tirta. Nggih. Hawane adem banget aku jaluk tiranku. Dirangkul alah. Oh, gak tak. Kiamat alah salon. Oke ra duwe suarane. Ya mau sing duwe son. Mboten Den. Lipat nyawang kuat dodo mengkok rasane perengkap-perengkap. Wes. Tenan, kowe terus karo Roro Resti. Nggih. Dipisahke. Lho. Mergo calon bojoku. Lah, Gusti Putih mboten purun, Pak. Belum bisa ora? Lah katut Den Ayu. Aku mau segoro Bisa ora? Aku tenane emang karo kowe. Den Ayu matane kula kepundi matane. Oh iya. Bisa ora? Bisa ora? Wani kan jenengan kok. Lho nyatane wani nyepalen Sampeyan kok sampeyan tempil iki blablek kok. Biar jago prokot wis wani nyepalani aku. Nggih sae nggih makan jangkrik. Kok geng bali desa ora? Mboten. Geng bali ora? Mboten. Woi. Sing hati-hati kakek Ibu Tirta. Menungso kaya kowe derajat prokot ora perlu eman. Ayo ngerti yo. Lan kowe harus kesti. Segoro Winotan. Mergo Lembu Tertos wani nyepalani aku. Perkara iki aku ora trimo. Timbang aku pirang-pirang tak pradolke karo wong tuwa. Lho, segoro Winotan. Bocah kok ketak-ketak kaya jas semua bakul kacang. Kowe iki arep bedol kacang keringan apa piye? Iki senopati lho. Kowe iki piyai. Aku lagi nak jagong ngerokok karo ngopi ning guri, yo kok lara ikan piye. Aku iki pate. Kula ngertos. Nomor loro ing Kediri. Kula ngertos. Apa? Sak dukapan malih panjenengan menawa dados mara sepuh kula. Iya kowe mantuku. Nanging sedaya kula wurung. Lho kok iso mulo? Sing mulunge sapa? Jalaran Woro Kesten mbok tresno kali kula. Lho sapa kono? Oh, mang panjenengan waspadaken. Lah dalah. Para Kesti. Jamu Rama, jamu. Kowe kok lengket karo kono? Sampun kula lem Rama. Arteko apa kastol? Ate kok kersane mboten saged upal. Ben suwek. Mboten niku. Mboten niku putra panjenengan. Hei, Jamu. apa cedak karo Gedipal 19? Sama likur. Sama likur, Pak. Nek 29 kakean durung ana udan. 17 sae. Ujek. Rama, awet kula tresna kalih Kakang Lembu Tirta. Dadi kowe tresno karo Lembu Tirta? Iji. Toh. Kowe disenengi anak kowe tok piye le? Nggih kula nggih purun. Kowe seneng? Seneng. Terima kasih. Pripun? Kadhae pun panjenengan kula emut. Lembu Tirta derajatipun rokot gedibal 29. Ana benten kala putra panjenengan. Bedok. Kathah Nerpati, Bupati, Taruno, Satrio ingkang kersakaken putra panjenengan. Siji ana loro sepile. Setunggal kemawon mboten wonten ingkang dipun tampi. Mergo tak jodoke karo. Lah nggih. Lah iya. Sak mboten-mbotenipun. Upami Lembu Tirta tresno kalih Woro Ketis kula mboten trima. Kedahipun pisah. Pisahke. Pisah. Aduh pani pulang duga. Itu dia tak? Pisah. Nggih, Rama. Pisah. Tak. Tak. Lho, kok ngono kowe iki? Pripun? Nggih. Nyamene kok wis kancil. Kadang-kadang langko. Gandeng, Mam. Kotak gandeng mawon. Sing bisa iki kono kene. Ora kok renteng-renteng kaya sepur. Ngeten nggih, Mam. Gusti Pati. Kedahipun
Lembu Tirta menika ora kelewati panjenengan langkung rumiyin. Mboten kados ngaten. Rono ketut rene katut. Jenengan Mbak. Ya apa ya, sumpahku cepanan brekos kene ya. Layak tak dewok ketok naik-naik. Jenengan mboten rasakan batas kula. Ati kula niku panas, ati kula sakit, ati kula lara. Kene panas, ning kene adem. Aja kene panas. Umum. Lembu Tirta kedang lewati panjenengan. Gitu. Aja dume aku mesem guyu kok anggap aku cocok di mantu ndapur. Nggih, lewati. Mulat posane lha ngrasa wani ditepake derajat kuwi apa? Lungguhmu iki kepancen ki apa? Kowe iki gedibal 19. Ngalor nggo kelamberangan, kowe nek ra tak kok bisa dadi kuline jasma dawuh kacang. Leres. Napa-napa, Mo? Kabarku lancar. Lancar nek juragane nek maca yo nganti dengkek. Pripun? Lha apa-apa, nek ada nyoto-nyoto pesen karo anak wedok, rene aku bapake sing wajib maleni, kowe kudu ngliwati aku to. Liwati, Kakang. Kula kedan liwati. Yo. Bareng derek langkung to. Nun sewu, Rama. Bareng derek langkung to. Nun sewu, Rama. Kok ribut Aku mangga. Lha sing pernah sapa ra kowe to? Kok rene salah, ini salah, rewel. Jenengan. Ingkang kula pikajengaken, lewati menika nembung. Oh, Lembu Tirta niku nembung. ora tepung budaya sastra. Mula gadrah kowe. Sing tegese ngliwati iki nembung lha kok. Mboten nate sekolah, mboten mudeng. Liwati. Ngliwati jakone perapatan apa ya aku? Kedan nembung ya. Iya nembung. AO. Ngomong ora iso. Iki dakonane daki yo aku. Nggih, Rama. Lolok. Kula kedan nembung ya. Nembung. Oh, butil. Lho to, cengengesan to ngoten iki. Cengengesan to. Aku tuno nggih. Oke. Dukan. Ngendikane nembung. Apa tanah ulugan? Iki jek kadok kali kurang duga. Lah niki napa niki? Kursi, Wajibe. gelugo. Mo. Mo tuwa. Lurah diapurmu selungguh. Dadi mangane nganggur to. Ngawur. Ayo seseke. Monggo tenayu beneran. Dumateng Ndara Kebo. Kebo dengkulmu aku lho. Ngundang aku arek kebo. Kok kebo? Aku iki dudu kebo ya, tol. Lah napa, Rama? Aku iki mono boke gudel. Sampe mawon. Gusti Kebo Mundaran ingkang Minulya. Krungu ta ora? Oh dadi buruh ku pirang-pirang tahun kok. Iya, Mbak. Dumateng Gusti Patih Kebo Mundaran ingkang minulya. Ya lho bathuk wajib. Gusti Patih kang minulya. Lah apa aku mintal-mintul iku? Jeng siram, Mo. Panci aja siram. Nuwun sewu karep kula wonten niku wae. Dumateng Ndara Patih Kebo Mundaran kang minulya. Kula Lembu Tirta matur dhateng panjenengan, kula nembung dhateng panjenengan, nek kula tresna Denayu Wurokesti, cekanipun kula nglamar. Dadi kowe nglamar anak wedok Wurokesti. Ngene lho, Le. Ana tetemungan gadah ning ora gaduh. Nggih. Purba ning aku pasesa sing lakoni. Ngene iki ana anak wedok dhewe, tak tarini Wurokesti. Iki jamu, Rama, jamu. Tenange Lembu Tirta wis bloko karo Rama, yen nglamar kowe arep dipek bojo, kowe piye? Rama, rene kula sampun tresna kalih Kakang Lembu Tirta. Mila kanthi menika pengklamaripun Kakang Lembu Tirta kula tampi, Rama. Kok tampa? Iki. Kok tampa tenan? Iki. Ya apik nek ngono. Rama. Sesuk aku tak ning Google tak kok dina. Kangge jawab nggih, Mo. Jawab karo Kacak. Ngoten niku pripun? Kok menjenengan malah lilani Lembu Tirta
panjenengan derajat boten timbang. Kados pundhalane sedaya kawula Kediri. Lho aku Saged iki kawula asma panjenengan mangke. lho aku iki wong tuwa kok lolak iki piye? Panjenengan kok itu lolak. Jare nek kon nembung nyatane wis nembung. Wara kesti ya wis nampa. Napa kirang lelabuhan kula dhumateng panjenengan? Panjenengan janji dhateng kula. Ora kesti dados garwa kula. Nanging nyatanipun pripun? Bener. Tembungmu dadi catetane ati. Apik. Bobote ora timbang. Boten timbang. Yen kelakonan aku wedok ora kesti dibak bojo si lembutir to harus dipakani watu. Asor asma panjenengan. Landang karo suku pucuk ngembet dadi watu. Ngendikane pun. Jawab. Tahu. Dauk. Nggih. Dauk. Jawab. Anggap ketoprak siswa budaya. Hah? Ora leren doplake. Sekebak. Kowe aja ngedungake dipepene lurahku dadi. Ning ngertenono, bapak wis jongkol lurah. Bapak wis dipecat perkara dunduk beras korupsi. Korupsi. Betul. Kowe manusa sing dadi gelek saking jagat. Wani kramas kagunganing Gusti Patih. Kebumundaran iki bandaku ya donyaku, kowe abdi. Wani suwen marang Bendoro. Kowe jumlahke semua bagus upam. Nggih. Ora ono pangoto babar ora ono bisa cengang mikyat. Ninggal. Kula nyuwun paham. Lungguhmu ki buruh. Aja ndelanak karo kagone sing kuwe. Nek bawane kula nuruti denayu ora kes. Piye? Kowe gelem panganan nek iya. Gelem panganan nek Sedaya wau namung denayu waro kesti lho, estu. ngipi sadul malaikat. Cepak uru ini tangeh kelakon. Yen kowe pendek. Jayo marang bendaramu ora kesti. Wis suwike kok singgih. Nanging kula taksih kepengin. Ora menangi. Wonten ing kepatihan. Waduh. Bagus. Sopo sing ngerti kondhange Segara Winotan? Ha? Iki lho, senopati sing kondhang Kediri. Bedo karo kowe. Derajatmu ki apa, he? Derajatmu ki apa kok derajat kokot? Iblis. Kagak apa-apa aku lho remet-remet iki. Candak rawut. Rawut. Cetha sak kecekle sampean kuwi. Nek wis kebelet, besok tekan bakal godhong ning pasar. Aku diri ku pasar. Pasar Mbak Romo. Wah, bakul eli-eli. Ora guys. Iki dadi pepunton. Jo sangat Segara Winotan. Golak-golek senopati Kediri ora ya si kebun Segara Winotan. Lan ronggo jalu. Lho kowe milih kok bocah desa kulit kacang iki piye? Bagya mulya uripmu nek kowe dadi bojone Segara Kidul. Segara Segara Winotan. Winotan. Rama njodohaken kula kali Segara Winotan. Iya. Ning kula Trisno kali Segara Winotan. Rama, monggo yen lampahe piyambak keparengan pamit. Ora ganti. Ora ganti. Ora ganti. Oh anake wong edan iki. Anake wong edan. Sampeyan niku sing edan. Lho kok arane aku edan? Jangan ngendap pripun? Anake wong edan. Ora Kesti niku putra sinten? Anakku. Lagi panjenengan sing edan. Aku kira edan kok. Le. Lah napa? Rada jampeng. Sami mawon. Atu jatiyo Kurang mboten. ajar. Lah pripun? Wis wong kaya wangsule wong Kesti. Pripun? Rama. Nggih. Rene sing jodohake kula kalian Segara Winotan penting. Nggih. Kok kula mboten tresno kalian Segara Winotan. Leres. Yen lampahi piyambak ya datang bojone Segara Winotan. Lho aku kok dadi bojomu iki piye to, Le? Susah. Ya apik, Le. Kok sae? Aku dadi bojomu. Pripun? So nek anak-anak metu helikopter. Kan Napa wurung mangkenipun rodha kali Woro Kesti? butuhke wektu. Wektu sing rempet. Tresno wanita kuwi kudu butuhke wektu lan sabar. Ngantos wektunipun pinten taun? Tresno kuwi urupe jiwa kang luhur. Pancatane adil lan suci. Leres. Adile ora kena dipaksa, sucine sing metu kruntule ati. Nanging ana tetepungnya. Napa niku? Witing tresno jalanan saka kulino.
Saben dinten kula niku caket karo Kesti. Propirane ana tembung mengko bang kabupaten. Perkara Woro Kesti disisihke. Sing baku kowe kelabuhi negara Kediri. Napa kirang anggen kula labuhan kali Raja Kediri? Ora durung ngerti gayane Ndara Jayakatwang. Napa menika? Ndara Jayakatwang kepengin ngemudi ing Singosari. Kula sarujuk. Cocok Bang. Sarujuk. Yen Singosari berubah, Jayakatwang sing dadi ratu, kowe aku keparak karo ratu. Lajeng margi kados pundi menika? Ndara Jayakatwang utusan marang Pangeran Ardaraja putrane. Supaya nyolong Kyai Bandara Tunggul Wulung lambang Kanjayan ana ing Singosari. Nyun sewu sak diri. Ngaten pun ketok melok. Kepiye? Menawi Sinun Prabu Jayakatwang menika boten pitados dhateng kula. Saindenge jagat Kediri sampun mangertosi segara winotan agul-agul Senopati wonten ing Praja Kediri. Kenging menapa ingkang dipun utus Nidra Bentuah Yani Bandara Tunggul Wulung menika kedah pengen Ardaraja mboten kula nika pun cekal melok. Nggonmu mikir aja mung sak keplasan. Apa sebabnya sing diperintah Ardaraja? Mergo Ardaraja reti kergendhong ing Singosari. Kaya anak mantu, kowe wong liya braya. Kowe cuma kasih ilmu durung nganti kalih gedhong pusaka kesrimpung barisaning prajurit. Tasih wonten sampetan. Wah, bodho kok dipek dhewe. Ngene lho. Nggih, gunake Daracara lan Pawika. lajeng Kowe gawe geger sajabane kutha raja ing Singosari. damel geger Kilange kawigaten Ardaraja ngene nyolong Bandara Tunggul Wulung. Nek suwasana jabane kutha raja geger, ora ana sing migatekake ning gedhong pusaka ana lega sarakku mantu. matur sembah suwun calon Maratu. Iya. Jalaran menapa? Ageng Rasa Tresna kula dumateng Woro Kesti pisan kaping kalih. Kula badhe ngabdiaken jiwa raga kula tumrap negari Kediri. Darah prajurit kudu miwaki Kunggal Pribadi. Leres. Ning ngene iki negara. Terus Ini kalau berkata prajurit saka Kediri tumapa ana Singosari. bareng pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Hati-hati. Bareng. Kertanegara Ratu Singosari gugur lengser Jatiloyo. Ratune Jayakatwang. Nek Jayakatwang dadi ratu, aku sing ngatur. Prajurit paring dawuh kula Gusti. kok menawa tuwuh rasa pitakon sak jroning batinmu kabeh. Ngandi kowe lan ruangmu tak lumbukke dina iki ana ing tengahing alun-alun. Estunipun wonten wigatos menapa panjenengan ngembalaken sedaya para prajurit. Ngandi kowe tak lumbukke. Lagi wae aku mung didhawuh saking ngersane Gusti Patih Kebo Mundaran. Kowe lan aku supaya nderekke Raden Ardaraja tumuju ana ing plangkan gedhong pusaka Singosari. Pamrih ping Nidra Bentuah Bandara Tunggul Wulung. Mula saka kuwi apa sekirane kanca wong kabeh wis sak tata lan siaga gati. Sedaya para prajurit sampun sumadyan gati kanthi nembeduh panjenengan dalem. Yen kelakon Bandara Tunggul Wulung kacidrut Singosari mesti gugur. Mula saka kuwi ora ana sing tak pitaya budalke prajurit Kediri mung kejaba kuwi. Mula saka kuwi mumpung iki sing tabuh esuk, ayo keganjangan bebareng tumuju ana ing kraton Singosari Wis semua. pakan dawuh. Kabeh para prajurit, siaga makarya. Estyo Sanjata lumaksana magita-gita. Tanju! Tanju! Pitunggas karo kowe kabeh. Aja tumuli bali ana Kediri. Yen to durung Nidra Bentuah Tunggul Wulung. Sepisan rokoke Praja Singosari. Tanju! Tanju!
Mbuh karo jenengku Tejo Teluk. Matane wong Singosari bakal ketutupi karo teluk. Pikirane wong Singosari bakal ketutupi karo teluk. Gimana kesempatan nyolong bendera Sang Durgaloka menyusun kegiatan badhe nyebar tuh wonten ing Singosari. Stop! Biar. Wong wis tuwek ora ngerti kelawan kowe. Dene kok lumayu kae sarjake ono ning lakan gedhe. Arep minta apa kowe menapa panjenengan ngertos klibatipun pawon? Estunipun kula mangertosi pawongan ingkang tumuju wonten ing Pusaka Singosari. Kula jumlah pawongan menika ngabekani kegatusan pinten sak. Jadi permit wonten sak wonten ing ditulis. Kula kebaten menika lampahipun papan kula. Sedika dawuh badhe. Prajurit sing jaga wit gapura mlebu ing Singosari. Nganti tumeka ing gedhong pusaka kabeh padha krosireng.
iki jebul sliramu. Yen kaya ngono ora kleru pandakwah. Pawongan sing wani dilajikan ing gedung pusaka Singosari. Ora liya kowe Agaraja. Pancen ora luput. Aku kang wis wani manjing dusta ing pelanggan gedung pusaka Singosari. Yen kaya ngono ilange bandera tunggul. Kowe kang nyolong aku. Keliru Wijaya. Pancen saka karepku. Aku kepengin nidra lambang kejadian ing Singosari. Bendera tunggul. Layu bareng aku kelakon mapan ing pelanggan gedung pusaka. Jebul bendera tunggul wulu. Wis kacitra dredurat moko. Setelah caper pun kumboyowi kelawan lambang kejadian ing Singosari. Yen kowe selak perkara iki wis ora bisa. Jalaran aku mangerteni pawongan sing wani tumapak ing gedung pusaka ora liya kowe. Mula ilange bandera tunggul ulang aku bisa ndakwa. Kowe kang langgone Agaraja. Wijaya. Opo dasarmu kok kowe kepengin kedulungan bandera tunggul? Yen kowe takon opo dasarku, tenane kabeh iki mau waton ing kematon. Nganti aku kepengin nidra lambang kejadian ing Singosari. Mergo aku ora sarujuk marang peratan ing Singosari. Sopo pangarsa ing Singosari? Ora ana liya wong tuamu, Mara tuamu, Sri Kertanegara. Sopo Sri Kertanegara? Sri Kertanegara kuwi dadi ratu. Babar pisan ora migatekke marang uriping kamu. Saben dina isine mung tansah ngujawaragan, ngumbar hawa nafsu lan tumindak tur angka. Mongko Wijaya. Jeneng dadi ratu ki mono ora sinangga enteng. Jeneng dadi ratu kudu handharabeni watak telung perkara. Wataking bapak, wataking guru, lan wataking ratu. Dene wataking bapak kudu adil golek peparing marang putra-putrane. Apa wong tuamu adil? Babar pisan. Dene wataking guru kudu bisa digugulan ditiru sarta minterake marang anak didike. Apa wong tuamu bisa minterake kelawan kowe? Uga ora. Sing pungkasan wataking ratu kudu handharabeni watak welas asih mring kawula. Ambek adil para marta berbudi bawaksana. Nanging apa yen wong tuamu babar pisan ora bisa ngayomi sarta ngayomi marang kawula? Mongko Wijaya. Jumbuh marang paugane ratu kang wis kumapak. Ing ngarsa Suntulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Nanging apa yen wong tuamu ing ngarsa Suntulodo, ing madya numpuk bondo. Cukup! Wijaya. Agaraja. Malah sang selemurang toto tetemban. Tenane sing ora ngerti marang bebudene liyan dudu Rama Prabu Sri Kertanegara. Nanging kapara wong tuamu dhewe ya paman Jayakatwang. Dimensi liramu ngerti. Nganti paman Jayakatwang renggan kawibawan ing kedhe. Ing gelang-gelang. Wiwit saka parindelmane Rama Prabu Sri Kertanegara. Nganti kaparingan putri Triman Ibu Trubali. Kuwi saka Rama Prabu Sri Kertanegara. Lan sliramu nganti sesambungan tembayatan mangun bali wisma. Pebrayangan kang asipat jejeglan kelawan Yayi Maradugita. Wiwit saka kuwi saka Rama Prabu Sri Kertanegara. Pancen ora kleru. Yen to wong seneng kae ora kurang ing pangalembono, nanging yen to wong gething ora kurang ing pacacan. Tuladhane kowe Agaraja. Mula bandera tunggul wulung ulurke kawadah. Yen kowe nyuwun bali bendera tunggul wulung, padha karo kendakku kelawan aku. Keparat murang toto. Pancen iki sing tak katakan. Besok kapan kelakuan tergaulan.
podo satrio